Matur nuwun. Gatonya masih ada Pak Yogo ya. Tadi Pak Yogo mengatakan, Mas Katno panggil sampai 5 kali. Kalau nggak datang boleh nyari lagi. Kan nggak boleh toh? Iya. Oke Mas Yusuf. Oke. Matur suwun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Mas Yusuf. Ya. Matur nuwun. Sukses ya. Bapak Ibu kakung mewah swawana putri menika wau adicara serah terima tokoh wayang Bagong dumateng ngarsanipun Kru Dalang. Adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara inti pagelaran seni Ringgit Watucal Sedalu Netos. Lan ing mriki dipun suwun dumateng ngarsanipun Bapak Dalang Ki Yusuf Ansor ing samangke hambeberaken cariyos adicara pagelaran seni Ringgit Watucal wonten ing dalu punika. Kawula selaku pranata cara titil laksana kathah klenta-klentuning atur kathah tata ingkang boten merananing penggalih dumateng ngarsa panjenengan sami kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng midhangetaken lan sugeng hamirsani pagelaran seni Ringgit Watucal Sedalu Natas kanthi judul Bagong Bangun Katresno. Semoga nunggang gajah telale lar singgih kolaku marang baliku
lan berkasa amulya mring tawang toang prajamu iblis yo kari karang
sembah kiring ulun kapurba risang amor benyerat mring sahanan ingkang mringkanan singgih asih Masiring telahan iwang kanan mamuju hangwang Wilayah ngawik namastu punama sidhem Om awik namastu silat Wiringyang jagat karana Sirang tondo kami sisaning bisana Sono sinawung langaning welopes tumaksih Lesnandun lambang Buddha Sinandur tutur Katulutulat Nurading Paradya Winursita ngupama prameng Nismara Pinardi tameng loko mangya tekap masalaning gebita Tamu merenggeng meralambang matumpo-tumpo Marmo panggung Sang Purwengkata Segebyar dumadining wayang Kurawa Purwakan kondo narik runtuting basa duweng gunung Musurasa yen narasaya karaos mula sarirang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa rumangsani nirjalma ilu waca jarwe wis nakop cahing carita ana becik wis gumelar jroning pagelaran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggit Purwa Surya Candra Darunya Angkartika wis kinurba trateng kawasa sahari aratri angin dari bawana Purwa teking dusina gilir gemanti tepat dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan pangkartu mangkarka sinurambut kaya jawah pating krembyah dadi pating kutu-kutu walang matoga burung nono yang burutu dadi brantan tanpa wijalan padang trawangan sinari sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingkang rugi abang mengangah lamun kaeksayan dilat-dilata bumi saya tangguh sepuruk sang Hyang Karka katon sebelah kanan kiri abang esmu jenar kapan bawan sinari sang Hyang Basanta tanum katon ijo ruyo-ruyo habangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung timulan ketandungan sinuring Prabancana lenggat
lenggut nganti kaya gunung Makutha menggo. Tanpa tawis dangu soleh kawula dasi den ilo arsa angupaya buka garap Tegal Sawahe. Angluhur seluruh tanana pedhote sinambi sesendonan sisindenan mikul garulu kuning. Anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat. Durung inggih papan lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yada rebut seja rebut kuwung. Parandene dhateng wonten kang amadhani kuwunging padukuwaning Karang Kadempel ing padukuwan Klampe Sireng. Papan ingkang katingal endah regeng asri katingal ijo royo-royo tetandurane ayom tata titi tentrem miwah ayem sagya para kawulane awit kamandegan dening Sang Panakawan abdi kinasih negari Ngamarta. Inggih negari Indraprastha. Nalika semanten negari Ngamarta ingkang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya benawi nampi ombak samudra binang langkung kang tanpa pagut pegating maninggal kamantuk uruting Cakrawala wane-wane jagring wisik sawane kineping jurang corong kinepung gua sirong kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran der sasana jembar kebeganing pasir kemlari garis pinggir tanem tuhang rembuyuk royo-royo kanang gidri rowe-rowe roneng kelompo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur mangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjana ngrangsang langit lenggak-lenggok lambetin mijil saking sendang-sendang wening tertani iline pinara para mayune nambe waduk binentung-bentung kinarya ngeline sawah nyang patenggalaning nara kesma pokal mangling tanani ning sak madaning padukan Karang Kadempel bebasan tatanana pasabean kang selo sedaya tinanduran kang murakabi pandum darsi anggelar pasabenan yayah rukmi sari kang pinangku Pratiwi pategal engko Pulwijaya kang ngrembuyuk gudhongane ambyek kowe nganti koyo manglung-manglo wit-witane polo kendhem polo kesimpara polo gumantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kang maweh sarasaning diri ing-ing raja kaya teh iwensan sareng kembung lamun mangaglar mangunan ampun wanci sarep sore samya mulih marang kandange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang anggonan sing palang lampet tebih saking tindak Jusana Cuti samya sayog saka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari Ngamarta inggih ning sak mangkaring padukuhan Klampe Sireng. Apa kang dadi darurane sinebat Klampe Sireng awit sak madaning pangrepatan agung ing padukuhan pawisa wonten wujuding ron utawi wit klampis wonten sak madaning parepatan padukan ing Karang Kadempel. Nalika semanten dubi wis katingal meger-meger lan sumunar tejane ingkang mapan wonten sak telenging pendapi ageng padukan ing Karang Kadempel. Ananging Sang Lurah Semar Badranaya yang ya Sang Nayantaka ya Sang Ismaya ya Sang Bojogati ya Saron Sari ya Sang Lurah Semar Badranaya ingkang amandega Sang Jawara kawula nalika semanten nedya tindrim konjem madaning pendhape padukan ing Karang Kadempel duwi mulat ngawuningani slaganira miwah sawanira Sang Jawara putra ing Karang Kadempel ana gedatan pangling menika wernanira sawanipun Sang Lurah Nala Garing Atmaja pambayuning Sang Lurah Semar Badranaya ya Sang Setra Prawira Pramboyan kadheraken datan kantun ugi wisawanipun plenggahipun para kawaning padukuhan Karang Tumaritis Atmaja kalih Sang Lurah Semar Badranaya ananging Sang Lurah Petruk Kanthong Bolong ya Sang Petruk Suragendela ya Sang Dangu Drana ya Sang Bel Kedhuel Beh ya Sang Tongtong Sep mulat slaganira sawanipun Atmaja pragiling Sang Lurah Semar Badranaya ingkang ketingal konjewing penggalih tindrem madaning batin
Sang Kilurah Semar nedya ndangu dumateng praptanipun Sang Kilurah Bagong ingkang katingal sungkawa tindrim sak madaning penggalih dadokon jeming penggalih kawedaring lisan nadadatan dipun mangertoti dening sangjaring para kawula datan ingkang sami sebo amung repat catur netra saking Sang Kilurah Semar kaliyan Kilurah Bagong segera murwani pangandikan dadi kumpulan wiji pandika Sang Kilurah Semar putra ingkang dereng kababaring lisan. Mareka den prayitna semuriris Sritinon neng masewakan busana maneka warna
puspiteng udyono miang mansra sarwarokmo ranggeng manik nara wata ana Obro Prabanya kang merah kenyareng teca lelewaran lajeng sireng adet wimbo kekanta mrek katio ping rata mando saparan mangambat kongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kawruhing hukum kangge batal lan ngiranggi saka leh wong tapa engkang was hati ing ati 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 ing
Bagong
pawehing liat iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana mbel kekek ukek sadulita mbel gosik aku arep takon lah kok dadi kahanane kok nganeh-anehi gosik to mung jejer puna kawane kok digawake hong gosik iki mau tak takon iki mau polahe sapa Lolo Gareng ngapunten Pak Bagong niku nek ora diringi hong gatel gulune angger briefing ngger takon nggawa apa urung sempet disauri wis muni hong ya wis ngaten niku karepe ning ora apa-apa ning atase mung sak derajat Semar kok iringane apik ya ora jamak-jamak seneng aku dole Lolo Gareng nggih Pak Petruk kandrong bolong wonten dawuh Rama engko sik lah kok iki dadi adimu Bagong teka sowaning padukuhan Karang Kadempel mongko engko sik to lah kok iki gawake buah semene mbane iki kok padake tilik wong loro ngapunten Pak niku wau sing beto senes Bagong lah sapa kula Bagong kok ngasih gelem gawake kaya ngono kuwi bumi langit tangkep iki leh munggawa Petruk nggih pangestunipun kula leh kula numbaske teng pasar wau esuk mula ya ngapunten nek rada alum-alum ora apa-apa wong tuwa tok gawake buah mengesuk ora apa-apa nggih Lolo Gareng padha slamet tekamu dole pangestunipun Rama Semar Badranaya wilujeng Pak mboten manggalangan setunggal punapa sowan kula wonten padukuhan Karang Kadempel bot-bote kula nderekke kalih Bagong iya nggih wong kula wau sore di telepon kalih Bagong kula dicak sowan bapak lah iki kula ming nuruti kalih penangise Bagong kirangan Bagong teka tenggen kula niku nangis-nangis apa piye Gong apa kowe arep utang karo aku wong lemu nyebrak aku 700 taun wingi urung kok baleke kowe nek nangis-nangis ning ngarepku eneng perkara apa lah Bagong malah ngejak kula sowan sampeyan sowan panjenengan teng Karang Kadempel pun monggo didangu iya Lolo Gareng nggih kula dhewe ya ora ngerti Bagong teka nggen kula kok ujug-ujug nangis niku enten apa janjane kula ora weruh iya iki bocahe meneng wae ket mau ana sabawaning wong Bagong ora melu sahur manuk nggih kirangan kula dhewe ya ora roh kok Pak wis didangu ngaten kemawon perkarane napa janjane Bagong kok kaya ngoten niku wong nyatane wau sakderenge teng kene Gareng niku Bagong ngampiri kula wong kaget biasane Bagong sore niku ngampiri teng nggen kula niku biasane sok ngejak mancing lah kok ora nggawa walesan malah nangis-nangis nika iya nggih ning ya nuwun sewu wong teka nggen kula niku sing dirangkul senes kula malah bojo kula iki golek perkara senane ora apa-apa Petruk mbok menawa ana perkara nggih pun didangu mawon Dole Bagong eneng apa Dole lah kok dadi kowe pasemonmu kowe sowan ning ngersane bapakmu lah kok dadi kaya ngono ayo
kowe nglumpruk linggo ning ngisor. Wong iki adat saben nek sowan wong tuwa ora tau kok sing jeneng gelem ngajeni iki ora tau. Kowe iki paling ora nek sowan bapakmu lingguh ning dhuwur terus sikile dipentrangklingke siji. Ade sopan banget. Lah kok saiki kowe nglumpruk kaya ngono, kowe kayake nangis kaya ngono, kowe kok kayake sedih tak sawang. Eneng apa kowe crita karo bapak dole? Punapa tamerah ingsun Raden Mas Bagong mijel Toda tanpa karya sangkang rinamakan Gusti Gelung Reno sasekarnya Ngosek. Lah kok kowe tak dangu kok iki risi iki ta cekel kaya ngene. Lah kok kowe nangis karo nyekeli kopake bapak iki janjane. Iki ngopo, Bagong? Anu aku roh kuwi kok cemekel. Saru lah. Anu Pak, ngapunten nek sowan kula gur gawe repote bapak. Piye Dole? Miturut ature kakangmu Nala Gareng karo Petruk, kowe nangis-nangis ning omahe Nala Gareng karo kakangmu Petruk. Jane eneng apa kowe ya kene? Lah niku wis 3 sasi telat bayar pajak. Pajak apa? Banyu. Mula kula mriki niku pun mboten adoh seminggu. Mega sangka oleh saliran banyu kula dipedhot kalih Pak RT. Mula sesuk neh iki ora sok kaya ngono kuwi. Nek wayahe mbayar ya gek dibayar. Ya nek ndedet. Wong kula niki mung wong sakeng. Kula niki wong ora duwe. Ora lanjur. Karepmu piye? Lah kok ora kaya adat sabene kowe sowan bapak. Monggo kanthi pasemon kowe sedih kaya ngono. Kowe keneng apa, Dole? Ora iso dijelaske nganggo kata-kata. Piye? Kowe aja kaya ngono kuwi to, Coba jujur karo bapak. Kok kowe nangis kaya ngono, ayo diusapi luwe. Umbele nganti ndlewer kaya ngono. Ngapunten, Pak. Karang kula niku pripun nggih? Kula niku alih sampean wis urip mangabad-abad. Wis dhisik banget. Nderekke sinuwun Prabu Ramana maling Rama Wijaya kesak niki jaman Pandhawa kula kalih bapak alhamdulillah dinae umur dawa. Iya. Ning nuwun sewu Pak, apa ya urip kula niku apa arep ajeg kaya ngeten iki?
Apa ya uripe Bagong ki arep ajeg kere ngoten iki? Nuwun sewu. Mangka kodrate lho, kodrate. Piye? Anak ragil niku kudu mulyake karo wong tuane. Anak ragil niku beda karo anak nomor loro, beda karo anak mbarep. Lanjur karepmu piye? Anane kula sowan bapak. Kula teng mriki niku. Kula mengarep. Apa ya, Pak? Piye? Ndung nek aku omong kok ndak dikira gur ngrepoti. Kula anane kula sowan mriki niku. Kula ajeng nyuwun pamit. Kowe arep nendi? Ngosek. Kula nyuwun pamit iki ora kok arep ngrekasake wong tuane iku mboten. Neng nuwun sewu, ngelingi lelakon kula enten desa. Kula neng desa isane gur ngrekasake wong tuwa, ngrekasake tangga teparo. Kula anane gur saisane ngrepoti tangga teparo kiwa tengen karo kula ora kepenak srawunge. Niku kula kok sedih, Pak. Kula niku disenggo Bagong kae cah enom kok ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kula mengke disenggo Bagong kae seprana seprene urip kok gur melu wong tuwa. Apa ora jeleh, apa ora mikir, apa ora nyerung karo kahanan ekonomine wong tuane. Panas kuping kula ngrungokke swara ngoten niku. Kapan kula iso urip mulya? Kapan kula iso ngepenake uripe wong tuwa? Mula sowan kula niki, kula arep pamit, kula arep merantai. Merantai niku lho, Pak. Golek gawean teng kutha. Merantu kok merantai. Ngerantai. Ngubet cengelmu kuwi ya ora nesu. Kula ora iso nyegane kaya kene iki. Pripun Pak sampean gagas, kula arep nyuwun pamit, kula arep golek gawean teng kutha. Nek wis mukti, kula janji kula tilek wong tuwa, Pak. Leng-leng lamyang renggang. Driya Leriwang Candra katawangan sumo ing das katuk rita lemot kabar sanding rujit reming Trioma nawo Kekuwung Yewang Sesa kok dadi atiku kok tersentuh bareng krungu kowe arep ninggal karo wong tuwa. Aku kok ngrasa aku ki kleru lehku ngomong anak wekasan kowe arep ninggal wong tuwa.
golek kamukten dhewe ning kutha. Role. Kurange apa to urip ning desa ki malah kepenak. Lah kok kowe gawe sedhiye penggali bapakmu bareng kandha nek kowe arep ning kutha. Kang. Pokoke arep lunga ning kutha tenan to, Le? Apa kowe ora mikir kahanane wong-wong omah? Apa kowe ora mikir kahanane bojomu? Anakmu isih cilik. Mangko isih SD. Coba gagasen. Kowe nek ngasih lunga, kowe ya ora mikir kahanane kakang-kakangmu. Wong omah ki sepi nek ora enek kowe. Gong mbok rasah lunga to, Le. Aku kaget lah kowe teko marani aku kok karo nangis-nangis. Aku kaget eneng ngopo ora kaya biasane Bagong kok karo aku sopan banget. Ya, Reng. Monggo Bagong biasane iki karo kakang-kakangne ngger teko sok njaluki dhuwit. Truk, piye? Kowe nek ngomong aku sok njaluki dhuwit karo kowe. Sak gendagan iki pakartiku sing kaya ngono arep tak rubah. Arep dirubah piye? Lho iki mau lho. Aturku karo Bapak Semar aku arep nang perantauan. Ora engko sik. Gek terus kowe nek arep lunga nang kutha, kowe arep merantau iki terus. Mboyo mengko nek kahanane ning kono kahananmu kepenak. Ya nek mengko kahananmu bejo ning kono mergo nuwun sewu. Wong sing ngrekoso uripe, wong kerja keras ki ambok abote kaya ngapa lehe dheweke berusaha ki kalah karo wong bejo. Bener to, Le, bener sing diaturke kakangmu Petro. Ngosik to. Coba gagasen. Kowe urip ning desa arep kowe ora duwe gawean ning elinga. Awake dhewe iki suwita ngersaning para Pandhawa. Kuwi pendak-pendak dina, pendak-pendak warsa, pendak-pendak sasi, pendak-pendak minggu mesti ya ndara Pandhawa ora ketang sak propirane. Awake dhewe iso kecukupan merga sangka awake dhewe nderekke karo para Pandhawa. Ning apa arep selawase njagake banyu temetes. Coba to. Saiki ngene. Bapake ya ora kurang-kurang leh ngomong karo Bagong. Ora kurang-kurang awake dhewe nderekke para Pandhawa. Bapak entuk apa-apa? Entuk ngeyop kamukten saka para Pandhawa, anak-anak ya melu ngrasake. Lah ya pancen ngono. Jejere wong tuwa ki kudu tansah duweni pakarti sing adil karo anak-anake. Kowe tak ngeki sak hektar gareng ya tak ngeki lemah, tak nehi tegalan sak kae ana sak keblok kae ana kae sak hektar wis padha tak bagi dhewe-dhewe. Petruk ya wis tak nehi tegalan, kowe ya wis tak nehi sawah. Coko sik. Apa selawase urip aku ki kon ning sawah terus? Apa selawase urip aku kon meluku? Apa selawase urip pendak-pendak dina aku gur kon ning sawah meluku nuntun kebo? Nganti tangga teparo ki ora iso mbedake endi kebone, endi akune. Apa selawase kon urip ning sawah? Apa selawase kula gur arep njagake klasa gumelar sing diparingi dihibake saka bapak. Ora penak wae. Mulya-mulyane anak ki nek iso lunga adoh ning paran ninggal karo wong tuwa nuwun sewu. Ninggal karo wong tuwa ki ora kok arep golek penake dhewe ki ora. Nang ninggal karo wong tuwa niku golek kamukten. Cita-citane seorang anak sing paling luhur kuwi mbahagiake wong tuwa niku kewajiban. Teng pundi-pundi niku anak iki disawang wong tuwa iso sukses.
ki nek wis iso merantau lunga adoh golek sandang pangan dhewe mulih kepenak wong tua mung dikai biyuke dhuwit biyuk nyopak iki nggo mangan sesasi Kakang Gareng ya ngono nya Kang Gareng iki nggo mangan sesasi sak anak bojomu Nyatra iki nggo mangan sesasi sak anak bojomu terus bar niku bali teng penantauan ora engko sik lehmu arep lunga kuwi janjane nang ngendi anggere teng Jakarta Jakarta kok ya wong Jawa ora iso muni Jakarta tulisane ya Jakarta ngono. Nggih lek kula merantau niku teng tanah sebrang. Merga nuwun sewu, tanah sebrang niku ekonomine benten kali tanah Jawa. Sebabe bedane nuwun sewu. Teng mriko niku wong cilik isa dadi juragan. Coba napa jenengan ora kepengin ngoten niku? Perkara kula mengke teng mriko lek ajeng golek sandangan napa, golek sandang pangan napa, lek kula arep perkara golek rejeki, golek dhuwit nganti cara napa niku urusan kula, Pak. Lah ning kose. Aku wedi nek iki mengko kowe sing jare tembungmu kowe arep merantau. Kowe arep golek gawean ning kutha gara ning tanah sebrang ki engko sik nole kaya sing wis diaturke karo kakangmu. Wong sing duweni karep tekad ati lan kerentek nggone golek sandang pangan kuwi mono kalah karo wong bejo. Kowe ya nek ning kono uripmu kepenak, ya nek ning kono kowe gampang lehmu golek gawean. Kowe iki ngeling ana sing jeneng nek ning kutha, sing jeneng pengalaman kerja kuwi dibutuhke. Coba saiki tak takon karo kowe. Kowe sekolah SD wae ora rampung. Coba eling-elingen. Kowe SD wae ora rampung. Kowe urung tutuk lehmu sekolah SD kowe wis ditokke. Mergo kowe nginjenroke Bu Guru, iya ta? Iya apa ora? Heeh, Pak Ning sing tak injen ki rok dipepe. Nang kok meso ya sangkane kula disia-sia kalih kanca-kanca kula. Kula teng sekolah dhisik niku dadi bahan bulian. Mula ya sangka nggih kepripun, Pak? Sing jeneng kula niku mung wong desa. Ya wis engko sak entuk-entuke mbok menawa kula iso dadi pegawean teng mriko. Dokumen-dokumen sing enten ngomah kula gawa kabeh mbok menawa entuk kasil. Ning kose. Neng kutha ki uripe beda adoh karo urip ning desa. Bedane napa, Pak? Kosek to. Kowe nek urip ning desa, kowe golek apa wae, kowe njaluk tulung karo sapa wae, waton kowe srawung karo tangga teparo. Digampangke, Dole. Ning nek kowe urip ning kutha, kowe arep njaluk tulung sapa-sapa, kowe ning kono ora duwe sedulur, kowe ning kono ora duwe sanak kadang, kowe njaluk tulung karo sapa-sapa, ora ana sing nulungi karo kowe. Mergo ngene, wong urip ning kutha kuwi prinsipe lo gue. Kowe basa apa neh kowe wong desa kok muni lo gue. Ha iki ngene, enek-enek kono ki ora ana sing jenenge sosial kuwi ora ana. Ngono. Lah beda karo kowe urip ning desa, kowe njaluk tulung karo tangga teparo. Nalikane kowe duwe bot repot, nalikane kowe arep duwe gawe apa-apa ngijabke anakmu umpamane. Waton kowe srawung karo tangga teparomu. Ora sandadak kowe njaluk tulung, tangga teparomu wis nulungi karo kowe. Beda karo kowe nek urip ning kutha. Beda karo kowe nek golek sandang pangan ning kutha. Beda carane, Dole. Kahanan kutha karo kahanan desa kuwi beda. Wong bejo mono ngalahke apa-apa. Ya nek kowe mengko ning kono entuk kanca sing apik, sing iso nampa kowe lahir batin.
Mergo nuwun sewu, jaman saiki iki akeh sing reka-rekane ning ngarep apik. Nang mburi kaya kirik kuwi akeh. Ana ngakune kanca arep dadi kanca teka, ngakune muni dakik-dakik muni apik. Munine arep goleke gawean ning akeh, syarate akeh, syarate njaluk dhuwit 10 yuta. Mbasan ditransfer ilang. Kuwi akeh kedadiane iki kalangan wiyaga kene tau ngalami. Kuwi sing nyekel lampu kuwi ya tau kabusan. Arep dijak ning Jakarta jare. Kon transfer 10 yuta digoleki ngilang. Aku wis akeh kanane tole. Ono. Dadi urip ning kutha kuwi ora kepenak kaya urip ning desa, kaya urip ning desa. Niku lak ming kabar ngayawara to, Pak. Coba to nuwun sewu. Kanca-kanca kula sing waune duwenten desa, urip teng Karang Kadempel. Saniki pun do mukti ngawibawa teng tanah sebrang. Lah mereka niku ajeng kula goleki, mbok menawa kula iso ketemu. Ngono. Ning kose nek miturut penyawangku, miturut rasa sing tak rasa, tangga-tanggamu sing dhisik ning desa terus saiki do ning tanah seberang kuwi merga padha ora seneng karo cara uripe wong desa. Kuwi merga padha ora seneng karo bapakmu. Lah nek ngasiwe mengko ya iso bener kowe ketemu karo tangga-tanggamu, kowe ketemu karo kanca-kancamu sing do merantau ning tanah seberang. Ning nek padha ora duwe niat lahir batin karo kowe, padha ora duwe niat apik karo kowe, alah ngrekasake uripmu dole wis kowe rasah lunga ning kutha dole. Kang wis ora rasah lunga-lunga dole. Wis kek nang omah wae kepenak dadi petani. Heeh to, Gong, mbok tulung. Wis ora usah ning kutha barang. Kowe ngerti dhewe to, ning tanah sebrang ki ning kono ki akeh wong-wong jahat. Ratu-ratu sebrang ki mesti ada saben sok wengis, sok kaya ngono kae. Merga nuwun sewu, nang kono ki ora ana sing jeneng kemanungsan kuwi ora ana le. Wis kowe ora usah lunga ngancani kakangmu karo ngancani bapak gara-gara nek ora ning kowe cemplang rasane ya reng. Kowe ora usah lunga ke. Ora usah lunga kowe mesakno kakangmu. Kowe mesakno anak bojomu. Kowe mbok nek ning kana uripmu kesanja mbaya. Malah sing ngenteni nang omah malah ora kepenak. Rang, apa? Aku nang kutha ki arep golek mukti. Aku nang kutha ki ora arep golek cilaka, ora arep golek dalaning pati ki babar pisan ora. Ning niatku ki lahir batin apa? Aku mulyake bapak karo simbok nang omah. Ya ning konek kahananmu eneng kono entuk kahanan sing rekoso. Wis to. Elingen kata-kataku. Piye? Orang susah ki mesti dimudahkan jalane. Aku rak ngomong ngamung. Wis to, kowe ora usah ragu. Saiki ngaten, Pak. Kula nyuwun pamit. Kula arep budal teng tanah sebrang, kula arep golek mukti, kula arep goleke sandang pangan wong tuwa, goleke sandang pangan anak bojo. Mengke nek mun kula mukti mesti kula menehi kabar. Aku ki wedi to, Le. Wedi pripun? Kowe mengko nek ngasi tekan tanah sebrang, kowe golek sandang pangan tiwas kowe ninggal wong tuwa. Malah ning kono kowe gur nderekke karo juraganmu. Kowe ora dadi juragan ning kono kowe gur dadi kongkonan. Kowe ning kono mung dadi bawahan. Kowe mung dadi wong isoran, agek kowe mulih tilik wong tuwa kowe nggawa kendaraan.
kamangka kendaraan kuwi mau kendaraan gur lehmu nyilih. Terus ngomongke ning wong tuamu, "Gelo Pak, aku wis tuku kendaraan roda 4." Lah nek nganti konangan kuwi lehmu nyilih, aku wegah nanggung isine to, Le. Apa? Aja ngremehke karo kula to. Coba sakniki kula niat kula kudu mbaleni ping pira melih. Niat kula mukti teng tanah seberang niku ora kok golek penak kula dhewe niku mboten. Kula teng kono ora arep rabi meneh kok. Kula teng kono ora arep ngopeni sing werna-werna. Kula teng kono lahir batin goleke sandang pangan. Kula mengke tekan kutha, tangan kula ajeng kula tato tulisan Semar Gareng Petro. Niku pamrih napa ben kula tansah eling karo wong tuwa. Nek wis kula mukti mesti Pak yakin kula menehi kabar, Pak. Semareka den prayitna semurire bale tetiane gandayani tresunya rapa sasi kilar-kilar semete tengahing latar eleng ana lintang Bima Sakti wis dadi karep antep krentek tekadmu ya wong tuwa ora iso muni piye-piye meneh dole ya nek pancen kaya ngono sing dadi tekadmu ora apa-apa isaku mung ndongake karo kowe Kang apa kowe arep lunga tenan apa piye le lunga tenan Kang Gareng Bot-bote aku ngene iki kepengin muktekke karo wong tuwa. Siji, aku kudu ngabekti karo sing gawe urip. Angka loro, wong tuaku iki kudu tak junjung derajate. Wong tuaku iki kudu tansah tak muktekke, aja kalah karo wong liya. Ning apa kowe apa ya tegel tinggal karo aku. Kowe iki ora ngerti kanan ning desa iki kaya ngapa kowe mesti kangen lho, kowe mesti kangen. Iya, Gong. Kahanan apa sing ning desa ora bakal iso tok temokke ning kutha. Truk, piye? Urip sedina rong dina nang kutha ki pancen bener. Genah aku engko urip nang kono plonga-plonga. Iya. Merga nuwun sewu geragi sedina rong dina. Nek wis 6 tahun minimale lah wis iso adaptasi karo wong-wong tanah seberang tak kira aku ora bakal kerepotan golek srawung Truk ya wis aku ndongake wae wis aku mung ndongake karo kowe muga-muga kowe ning ana sandang pang ora usah nangis alay reti lah aku lunga ki arep golek kamukten kok aja malah ditangisi. Ngene-ngene akeh golek sandang pangan nggo kowe, nggo bapak, nggo Gareng. Ngene-ngene kuwi ben bahagia malah tangisi. Aku urip wis kepenak kaya ngene. Ning desa yen kepiye wae carane, kepiye meneh aku kudu lunga ninggal karo wong tuwa. Ngati-ati le. Ngati-ati. Ora meneng jejeli kaos kaki lho, Rek. Ya ora ngono kowe. Aku sangat tresnaku karo kowe. Tresno ya tresno. Ning apa ya selawase aku arep urip kaya ngene. Apa ya selawase awake dhewe dadi anake Semar ora ana siji-siji sing iso mbuktekke karo Semar. Aku panas kupingku, panas atiku ngruwake suarane tangga teparo sing deting cruwet. Ora ndek kontribusi apa-apa karo uripe awake dhewe do cerigis kaya ngono kae. Apa kowe arep betah kanan desa kaya ngono kowe? Apa kowe arep betah urip kaya ngono terus ke Kesanjambaya malah aku rek.
Agatri sang kapiranguri nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ora apa-apa dole nala kareng adimu aja ditangisi dole sampean kuwi nangis kok ngene kaya ngono ora ayo sapa wong sing arep ditinggal ning perantuan ora nangis nggih Pak kula niku wis pirang-pirang taun urip karo Bagong lah kok lagi iki Bagong arep ninggal karo awake dhewe wis ta sampean anggere yakin Kang Gareng Petro Bapak yakin ndongake kalih kula mesti Pak urip kula kepenak sampean kula mangkat teng kutha niki mengke sampean aja ndonga Bagong ning kono enek apa-apa aja ndonga ngoten ndak kula mengke enten mriko rentuk apa-apa sing iso kula nggih nyambung urip ning sampean ndongake alih kula Bagong muga-muga mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda wekasan iso mulyake wong tuwa ngeten niku Pak ha iya dole nggih ayo wis nek pancen kaya ngono kae ana tegalan mburi kae luwe dhisik dolen sadurunge kowe mangkat nggonen kowe sangu utawa kae tabungane bapak kae gawanen sikik ora apa-apa Pak kula mengken kula sepeser pun kula tidak kula ora arep njaluk tabungane bapak tabungane bapak kula sithik wae ambek ming 100.000 ambek ming 20 gelo kula ora arep njaluk sing dadi simpenane bapak kula wis bencah tabungan kula dhewe wis kula pecah pun kula saenten-entene kula ngene sangu Pak ya nek wis pancen kaya ngono aku mung iso nderekke karo kowe Dole muga-muga slamet sak lakumu kowe mangkat slamet kowe tekan kutha slamet tekan tanah seberang slamet kowe nyambung urip eneng kono slamet kowe bali tilik wong tuwa ya slamet Dole slamet ya kowe tak dongake ning ana mukti ya slamet yoga ngaku ndongake karo kowe wis aja do nangis aku arep golek kamukten, aku arep golek kebahagiaan. Aku arep mbangun katresnane bapak karo katresnane anak. Iki ben supaya luwih rumaket, Pak. Ngene-ngene tak lakoni aku lila adoh omah adoh wong tuwa. Kabeh tak lakoni mung demi kian. Demi aku iso muktekke karo wong tuwa. Aku njaluk wae ya, Pak. Wis aja nangis. Wis aja nangis. Sing tatak tetek tangguh tanggon nek kowe pancen arep niatmu arep muktekke karo wong tuwa. Wis Bapak Semar kula nyuwun pamit. Iya Dole. Kang Garang aku njaluk pamit. Iya Gang. Kang Petro njaluk pamit. Iya Gang ati-ati. Wis ngaten mawon sak mengke kahanane. Kahanan teng desa mengke ndak saya kedarang-darang laku kula nek ora ndang kula terus kae kula nek ora ndang mangkat malah mengke kahanane malah mboten mrayogi. Ati-ati. Sampeyan aja lali lho. Nek salat ndongake kalih kula. Iya mesti. Wong tuwa iki ora tau pedhot leh ndongake karo kahanane anak. Nggih.
Bapak mengestoni to, Pak? Tak pengestoni. Alhamdulillah. Merga pengestune wong tuane iku ndayani. Pak, njaluk pamit. Ora usah nangis. Sing tetek tatak tangguh atine. Nggih. Kowe kudu siap ngadepi kahanane ning kutha. Merga kaya sing wis tak omongke. Kahanan kutha mono beda karo kahanane ning desa. Nggih, Pak, nyuwun pamit. Ngati-ati. Kang Gareng njaluk pamit. Aku bakal kangen karo kowe. Iya. Lah kurang ajar to. Wis to. Awake dhewe iki biasane gojek. Lah iki aku arep nang perantauan kuwi ora malah nangis. Wis ana mangkat. Ana mangkat. Ana mangkat golek kabok teriane. Terus aku njok pamit, Tru. Hati-hati, Gong. Kene tak rangkul, Tru. Ayo dole. Ayo dong. Ayo kok. Hati-hati. Ayo. Nalika semanten mingset Sangki Lurah Bagong mulat Sangki Lurah Semar Badrana saking katebian amulat nambahipun ingkang putra nenggih Sangki Lurah Bagong saya wadoh bebasan datan kiyat ngempet sungkawaning manah sakrandunging penggalih Sangki Lurah Semar Badrana nampi kawontenan ingkang putra dumadahan ingkang marajul saka sela-selaning garu melajar saking katebian nenggih garwaning Sangki Lurah Bagong ingkang melajar sinambi tawang-tawang tangis matur kersane Sangki Lurah Semar Putra dadi kagiat Sang Nayantaka wau. Sumbar mawalindra bumi gonceng kumalu dokondor katok kumalu dokondor katok ora pangling kaya mantuku sing ayu dhewe. Ayo kowe matur karo bapak kok merem-merem ki piye? Ayo melek. Nuwun pangapunten, Pak. Eneng apa? Tarni eneng apa Tarni? Lah kok kowe teka karo wong tuamu kok kowe nangis-nangis? Sampeyan pamiti kali Kang Mas Bagong. Iya, Bagong lunga ning perantauan.
Lah piye apa kowe urung iklaske bojomu? Empun. Lah ning piye? Sangune keri niki ajeng kula susulke. Lah dalah. Lah kok dadi sangune keri monggo mbon adol napa-napa. Ayo pitike tangga-tangga nggih pun dijepuke. Bocah ora iso golek dhuwit dhewe. Ya wis mumpung urung adoh, lungane bojomu gek tutno, playonana nyilih montore. Awang montore kowe wis didol Bagong dienggo sangu. Wola. Nggih pun kula tak mlayu sak iso-iso nyusulke dhuwite Mas Bagong. Bagong wis tak anggep mulya uripe. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Petruk kaya ngono kuwi lho. Contonen adimu. Arep kae tinemune ragil. Ning kae wis iso dadi patuladan tumrap kakang-kakangne. Niate Bagong apik. Niate Bagong luhur. Kepengin arep moktekke karo wong tuane, contonen nggonen tuladha anak putumu besok to Le. Nggih. Keparengipun Bapak Semar kados pundi? Ya wis. Awake dhewe netepi kewajibane dhewe-dhewe minangka Panakawan kaya adat sabene nyambung urip kaya biasane to Le Petruk lan Bagong. Nggih Pak, kula dherekaken. Nggih Pak, kula dherekaken Pak. putra lampun kawekansan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis rada adoh leku ninggal. Wah, jan isih ketok saka kene desaku tercinta. Jan yo jane iki yo kepenak tenan urip ning desa ning yo piye meneh. Aku ora kena urip njagake klasa digelar enek wedang enek pacitan. Aku ora kena njagake kowe. Aku ora kena urip selawase urip arep njagake wong tuwa ora kena. Isin aku, isin.
nyerung tangga teparu. Kok kowe mono wong ra ndek ati kok. Urip melu maratuwa. Maratuwa wae karepe arep diwaneni. Ah saiki urip dhewe melu wong tuamu dhewe. Tau nglalengi ra jamak-jamak dadi mantune. Kae saiki saya wedi bareng aku dadi mantune kono. Saiki saya wedi kae karo aku. Ngono wae. Wah nek ngene kok ngene-ngene tak rasake kok uripku ora kena nek gur ngene iki nek ora ana perkembangan ora apik. Ora iso tak nggo nyambung laku, ora iso tak nggo crita anak putu ben. Tak sawang desaku sing apik banget. Wah. Lho kae, lah kae akeh. Rondo kembang desa arep adus. Nah, ketok kok kene nggawa keker tak keker kae, Pak. Wah, jan wis ya. Ning rasaku kok ora kepenak. Nggonku ninggal karo desaku. Rasaku kok naknik. Sing apa ya sing kurang, kaya ana sing kurang. Apa ya sing keri? Jaket wis. Anduk wis. Lho kok mung gawa anduk tok ya aku ya. Ora nggawa liya-liyane iki. Duh piye iki? Kelakon dienggo bendina. Wah jan. Ah, lho. Amplop kae mau nang endi ya? Waduh, lah kok dadi wah lah iki piye karane kaya ngene iki? Duh. Wis adoh he. Piye iki, Cak? Kelakon ora sida merantau. Sanguku keri iki piye iki? Duh, lah iki piye kanane kaya ngene? Kang Mas Bagong. Aku menawa samangna, kowe ra usah melu. Nek gur ngrepoti lah kudu arep kerja. Pangapunten Kakang Mas. Piye? Enten sing keri. Lah rak tenan to wajan. Untung aku ndek bojo pengertian kaya ngene. Matur nuwun ya Cahayu. Nggih. Ya nadan to kowe dhisik tak pek pas kowe rondo. Ning ora apa-apa. Nggih. Lah sing keri apaan? Sangu Kakang Mas. Lho. Kok iso keri iki lho. Mongko kalahku ngedol apa-apa. Nggih. Sampeyan niku wis nyepake sangu kok. Endi panjak kae malah minggat ngene. Kula niku wis ngenteni lah kok iki urung digawa. Ya wis ora apa-apa, kek endi kene. Kula aturi sabar. Niki. Kene. Iki ora tolong iki lho. Boten kaya. Sampeyan ki ora percaya karo kula apa piye? Kula pirang-pirang taun dadi bojone sampeyan, ora tau sepisan bae kula njaluk dhuwit nggo blanja. Ya pancen ngono, wong aku mblanjake wong wedok liya. Nggih. Ning rak kowe trima ta, kahanan kowe urip karo aku ngoten niku trima. Trima, mergo kula lahir bantos kalian panjenengan. Ya apa ya matur nuwun ya Cahayu wajan wis. Iki sing tak nggo garan iki sing tak nggo modal. Entuk-entuk engko tak nggo gawe usaha nang kutha. Nggih. Sampeyan tenan arep lunga apa piye? Ayo tenan iki wis dadi antep tekadku. Wis gek kowe kana limbukan. Nggih.
Mbak Yomo ki dijak lembukan. Sapa bintang tamune? Mbah Waloya. Oh, Nek Waloya. Nggih, Karo sapa neh? Mbak Yusuhin. Karo sapa neh? Lek Landung. Oh, Landung Klawer. Nggih. Nah wis kono gek limbukan, aku tak neruske laku. Dongakno bojomu iki ya Cahyo. Nggih. Kula mesti kangen karo sampean. Kula mesti kangen karo sampean. Kowe ra dilus-lus ngono to, Mas. Marake ra. Wis gek kowe nek pokoke kowe aja lali karo aku. Nggih. Engko lengen kowe nek tak tulisi jenengmu. Sutarni ngono. Nggih. Nggih. Heeh, ben eling kowe terus. Nggih. Damar engko nek mulih sekolah gak dipethuk. Nggih. Nek ngelih ya gak ndang gaweke lawuh. Nggih. Engko nek ana tangga doalok mentoke ilang, omong ngono nek sing jipuk aku ya. Nggih. Tak dol sanggu-sangu. Nggih, Kakang Mas. Ijalana, ijalana. Nggih, mengke kula pecahke celengan kula. Nggih, ya kowe muni celeng kok menelengi aku. Ngapunten, Kakang Mas. Kowe nek salat aja lali ndongake aku. Nggih, mesti kula dongake. Kula tresna kalih sampean. Nek nangis ki sing diusapi kene ora kok kono. Nggih. Nah ngono kok nangis kok sing diusapi wae. Dadi anu. Nggih. Pun lereke. Heeh, wis aku tak mangkat ya. Mboten sah nangis. Ora, aku wong lenang tetek tetek tangguh tanggon. Napa? Tetek tetek tangguh tanggon. Tatak Ah, tatak. senane kok nika. Wis gek iki wis jam 11 iki setengah 11. Damar ora melu ekstra gak dipethuk. Nggih. Nggih. Wis ngono. Engko ndak mbancangi lakuku, engko ngribeti lakuku. Nggih, Kang Mas. Ngapa aku? Mboten. Mosok kula bengi kon ngempet. Ayo simpet ayo. Aku nang kutha wae kuat ngempet kok. Ayo. Tenane. Tenan. Ora nek aku arep tuku dites apa? Bila bara mbok nggih mangan wis kowe ngempet aku ya ngempet. Nggih. Tuku terong nek ora. Sampeyan iku ngrusaki. Ngrusaki piye? Wah. Wis gak kono mulih aku tak neruske lagu ya. Nggih. Limbukan. Nggih, nyuwun pamit. Wis kono ndak sing ndak aku ngebat-bati pikiranku nang kutha. Nggih. Alah wis nek tarni wis gek bali. Nggih. Nganti aku. Nggih.